Mbak Karniati Sinden Bolo Mbak Laswati saking Mbak Karniati Sinden Bolo derek bersani monggo Mbak Karniati salame kanggo Dek Selvi kali Dek Sri menika Mbak. Mas Sakti Oktaviana Afika melu nyimak Mas Eger juga dari Bolo Baik Desa Katong Kampung Sayur. Selamat siang Bolo Baik Bolo Haik. Hai sesuk nek rasa jak bojomu yo ora susu balik ngono kok. Matur nuwun Pak Rendi saking Kleben, Ploso Harjo Toro. Ya Mbak Sri, nuruti Mbak Hadi, Mbak Sri, Mbak Selvi. Bolo Soteng Tira Bribik. Derek hadir monggo Tira Bribik. Neng kene ana Mas Kes. Ponesel, kes apa kan? Sel luler. Astrid Marlinda Putri Lestari Pak Kaswadi monggo Mas Ageng Mulyono Bali. Teko tenan sebule Kang Jo Mas.
saka ngendi papan akeh padha jajan yen percaya dek bisa dicoba buktekke pecel lele kulon jombang usaha Padyo laras monggo mampir belatan kosong tani seneng atine paripepe akeh hasile pari opo ditandur cedhake waduk tak nutur bisa remuk golek bojo sing rada ditandur ning ora-ora Pak Tani suka parine wis padha tuwa pari utri ditandur cedhake kali tak tutuan tuk samancing golek bojo milih sing gemati pare umpuk ditandur ning pinggir waduk yen ditutup ora bisa remuk yen golek bojo milih sing patuh pare koko ditandur ning ora-ora tak tutur rapi sapera golek bojo milih sing joko abang ditandur ning pinggir lubang bisa digawe jeneng yang golek bojo milih sing sayang pari anyar ditandur cedhake latar ditutur rapi saka biar golek bojo milih sing sabar sampun katur nggih Mbah Hadi pundutan